Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu ingkang mulya. Dalu niki kula dipun utus ngaos wonten ngarsa panjenengan sedaya. Seranten niki abah tindak dateng tolong aku dateng Romo Yai Salahuddin sesuatu ingkang amat sangat mendesak sehingga mboten saged dipun tinggal. Monggo sareng-sareng kita menyimak dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Fatir ayat 32 kali. Allah dawuh A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tsumma awratsnal kitaba alladziina ashtafaina min 'ibadina. فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ kemudian aku wariskan kitab Al-Quran. Alladzi istofaina min ibadina, pada orang-orang yang aku pilih dari hamba-hambaku. Faminhum dhalimun linafsi, di antara orang-orang itu ada yang zalim terhadap dirinya sendiri. Wa minhum muqtasid, di antara mereka ada yang tengah-tengah. Wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah, dan sebagian dari mereka ada yang berlomba-lomba dengan kebaikan dengan izin Allah. Dzalika huwal fadlul kabir, itu adalah keutamaan yang agung. Para bapak, ayat niki nerangaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku merupakan umat pilihan dari Allah Subhanahu wa taala. Umat Kanjeng Nabi sing paling istimewa. Sampai Nabi Musa alaihi salam berkali-kali dalam munajatnya kepingin dadi umat Kanjeng Nabi. Mergo saking akehe keunggulan ingkang dimiliki umatipun Kanjeng Nabi. Nggih kranten umatipun Kanjeng Nabi nggadahi nabi sing unggulan. Salah satu hal yang membedakan nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan nabi-nabi sebelumnya, selama wonten Kanjeng Nabi Gusti Allah mboten bakal menurunkan siksa. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihi. Allah gak bakal nyiksa kaum selama seliramu Muhammad ada di antara mereka. Jadi mboten usah khawatir umat Kanjeng Nabi kena azab kalau di situ ada Kanjeng Nabi. Contoh mawon wonten Mekah
Kanjeng Nabi dikuyuk-kuyuk kaya ngono. Kanjeng Nabi berkali-kali dilempe mau dibunuh. Kanjeng Nabi berkali-kali dijebak dan lain sebagainya. Ngoten niku tetap Allah mboten menurunkan azab. Sampai malaikat mawon gregeten ningali umate Kanjeng Nabi kenemenen nek godho Kanjeng Nabi. Sampai tawa-tawa Kanjeng Nabi nopo gunung niku kula blekno mawon Kanjeng Nabi. Umat jenengan niku nek kurang ajar ke ngepolen wisan. Wong jenengan sujud dibleki kotorane unta, niku lak wis menotok. Dilempe disawati watu. Napa kula bleki gunung mawon? Kanjeng Nabi dawuh ora usah. Ini lam ub'at la'anan wala azaban. Aku diutus Gusti Allah itu ora gawe ngelaknat umatku, ora gawe mengazab umatku. Walakin ub'atsu rahmatan lil alamin. Aku diutus karo Gusti Allah supaya dadi rahmat untuk semuanya. Niku Kanjeng Nabi. Jenengan tingali nek Nabi Nuh alaihi salam. Nek ndonga yek napa Nabi Nuh? Gusti, tiang-tiang sing dolim niku saman tekno sampai sa anak-anake Gusti. Nek mboten jenengan tekno sa anak-anake, mangke dadi bibit-bibit sing dolim. Dituruti kali Gusti Allah, dituruno banjir bandang. Nek Kanjeng Nabi mboten ini lam ub'at la'anan wala azaban walakin ub'atu rahmatan lil alamin. Mangkane disebut umat sing dipilih. Mila terus dipun paringi kitab Al-Qur'an, kitab sing paling sempurna di antara semua kitabnya Allah. Summa auratnal kitabal ladzina shofaina min ibadina. Kitab Al-Qur'an tak wehno marang kawulaku sing tak pilih. Dengene tafsir Ibnu Katsir diterangno sing dimaksud kawulaku sing tak pilihku ya umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, ternyata umate Kanjeng Nabi Muhammad niku renone ana telu. Sesuai sing diterangno kali Allah Subhanahu wa taala. Di antara umat Kanjeng Nabi faminhum zalimun li nafsi. Ana wong-wong sing ngani ngoyo marang awake dhewe. Niku tingkat sing ndek dhewe. Wa minhum muqtasid. Ana sing tengah-tengah. Wa minhum sabiqum bil khairati bi idznih. Ana sing cepet-cepetan nek nglakoni keapian biiznillahi kelawan izine Allah. Para bapak niki nek ditingali saking berbagai macam tafsir, tafsirane macam-macam. Tapi kranten ngaji niki ngajine tasawuf, akhire kula pendhetaken penafsiran saking kitab tasawuf. Nggih menika kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali nerangno sebagai tafsiran dari telung macam umat Kanjeng Nabi. Imam Ghazali dawuh annasu salasatun. Menungso tegese umat Kanjeng Nabi iku ana telung macam. Nomor siji, alladzi saghalahu ma'asuhu an ma'adihi. Uwong sing disibukkan ngurusi pengupo jiwa sehingga lali marang akhirate. Alladzi saghalahu ma'asuhu an ma'adihi. Uwong sing disibukno urusan uripe sampai lali urusan akhirate.
Imam Ghazali nyebut fahuwa minal halikin, iki termasuk wong-wong sing bakale rusak. Rusak tegese mboten selamat. Rusak tegese dikantuk siksa saking Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih, umat Kanjeng Nabi alladzi saghalahu ma'asyuhu lima'adihi. Wong sing sregep ngurusi urusan uripe tapi kabeh gawe kepentingan akhirate. Sregep ngurusi kepentingan uripe sing kabeh mau tujuane gawe kepentingan akhirat. Sing nomor tiga, alladzi saghalahu ma'asuhu ma'aduhu an ma'asihi. Wong sing sibuk ngurusi akhirat tok sampai lali ngurusi uripe. Fahuwa minal faizin, iki termasuk wong-wong sing bejo. Ini dihubungno kali hayat mau, Pak. Sing pertama niku termasuk minhum zalimul li nafsi. Wong sing sibuk ngurusi uripe sampai lali akhirate, tenggene Al-Qur'an digolongkan sebagai wong sing ngane ngoyo marang awake dhewe. Lah wong sing ketungkul ngurusi urusan uripe tapi untuk kepentingan akhirate, niku tengene Quran disebut wa minhum muqtasib, wong sing tengah-tengah. Lah sing terakhir alladzi saghalahu ma'aduhu an ma'asihi, wong sing ngurusi akhirat sampai lali ngurusi uripe dunya, niku disebut wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Pun para bapak, sing paling gampang niku didelok tengeri. Wong sing sibuk ngurusi urusan uripe sampai lali urusan akhirate, dawuh Imam Ghazali tengeri ana telu. Nek tenger niki kok enek tenggene awake dhewe, berarti katut. Tenger sing paling mencolok nomor siji, kutun haramun, panganane haram. Kutun haramun, panganane haram. Nomor loro, ijtinabul ulama, adoh sangka para ulama. Nomor telu, sholatuhu liwahdih, sholate ijen. Wong sing sibuk ngurusi dunya sampai lali akhirat, tandane kutun haramun, panganane haram. Tegese lewis urusan panganan, mboten mikir niku halal napa mboten halal. Sing penting piye supaya oleh hasil. Saniki tiyang nek dikandani kon ngedohi panganan sing haram, niku malah mencibir, Pak. Wong madu sing haram wangel kok, madu sing halal. Niku tengere mboten gatekno endi haram, endi halal. Padahal tiyang niku nek wis kecampuran sesuatu sing haram, kaya-kaya ibadah ini ku muskro. Agama Islam niku para bapak, niku luwih penting no urusan panganan daripada urusan ibadah. Boleh percaya, boleh tidak. Tegese diprioritaskan bersih panganan dhisik, baru berikutnya urusan ibadah. Kulu minat tayyibati wa'malu soliha. Mangano panganan sing halal. Nek wis beres pangananmu sing halal, wa'malu soliha, amalo amal sing bagus.
Krono memang kaya-kaya wong sing mboten ati-ati tengene panganan sing haram niku ibadahe angel kon ditampa kali Allah Subhanahu wa taala niku angel. Sampai Kanjeng Nabi gambarno nek ana wong mangan perkara sing haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Diono daging sing tukule teko perkara sing haram pantese diobong karo geni neraka. Di satu hadis yang lain Nabi nerangno wong sing mangan barang sing haram atine peteng 40 dina sembayangi gak diterima ambe Allah Subhanahu wa taala. Mbuh piye carane terus ibadah ini pun mboten ditampa ambe Gusti Allah. Mungkin digawe riya akhirnya terus dadi mboten ditampa. Mungkin terus digawe ujub akhirnya mboten ditampa. Kula riyen niku angel memahami kok 40 dina niku apa. Kok kaya tirakat 40 dina. Nggih, kula gatuk-gatukno, Pak. Pas tahun 2005 kula niku lara. Ngamar sampai 8 dina. Sadherenge niku kula niku perokok berat, Pak. Perokok berat niku perokok nemen ora kok perokoke sing abot. Nek perokoke sing abot linggis abot. Kula sedina niku entek 3-4. Tapi pake mboten kula rokok, Pak. Nemung rokoke tok sing kula sedot, pake kula buak. Kula entek 3-4. Sakit 8 dina teng rumah sakit gak oleh rokokan. Niku kula sampe nggumun kok iso ya. Selama iki aku gak iso ninggal rokok. Iki kok sampe 8 dina gak rokokan kok iso. Tak dekati. Wis leren. Taubatan nasuha. Ya Allah, ternyata tidak semudah yang dibayangkan. Tidak semudah yang dibayangkan. Kula sering ngipen-ipenen rokok. Nek mantun ngipi ngoten kula crita istri kula dik, "Weno, apa Mas ngipi rokokan?" Bener-bener perjuangan hebat. Lah kula terus konsultasi kali dokter spesialis paru-paru teng Jombang. Nah, sampai dalam salah satu konsultasi niku kula takon, "Pak, saya sudah 2 bulan lebih, Pak, berhenti merokok. Tapi kok kepenginan merokok ini masih sangat kuat, Pak ya?" Dokternya jawab, "Bapak, sebenarnya sejak 40 hari pertama Bapak berhenti merokok, sudah tidak ada racun nikotin yang ada di dalam peredaran darah Bapak." "Nah kok 40 hari gimana, Pak?" "Ya, apa yang kita makan, apa yang kita konsumsi, itu akan beredar dalam darah kita sampai 40 hari siklusnya. Sing jenengan pangan wau saderenge budal mriki, mbuh telo, mbuh kangkung, mbuh nopo, niku enteke tengene awak 40 dina malih." Niku terus, "Oh, mangkane kok Kanjeng Nabi nerangno wong sing mangan barang haram atine peteng 40 dina." Mergo ternyata sing dipangan iku sik muter teng awake sampai siklus 40 hari. Salate ora diterima ambe Allah Subhanahu wa taala. Wonten ulama besar jenenge Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham niki riyen adalah seorang raja. Akhirnya dipun futuh, dipun buka atine kali Allah Subhanahu wa taala, terus menempuh dunia sufi. Kerajaannya diserah nuadike. Semua kekayaan dilepas, kaya ceritane sinten murite Sunan Kalijaga, Sunan Tembayat. Dilepas, mohon dilepas kabeh
ya mbake lelampane napa lelono mengembara melaku penggaweane Ibrahim Syekh Ibrahim bin Adham. Suatu ketika piyambake enggak ada duit rong dirham. Terus transaksi jual beli tuku kurma. Pas wayahe lunglungan ngeten iki. Lah kok kurma niku ana sing lugur rong util, 2 biji. Anggepane Syekh Ibrahim bin Adham iku kurmaku. Mergo pas lunglungan ngeten iki lugur. Tapi kan kemungkinan sing lugur mboten kurma sing dilungno, nggih. Kemungkinan kurma dari induknya dari nggone dodolane sing lugur. Berarti kan subhat. Tidak jelas apakah yang jatuh ini kurma sing dilungno apa kurma yang dari keranjange penjualnya. Iki jenenge subhat. Nah, rumah sange Syekh Ibrahim ya iki sing dilungno dijupuk pun akhirnya melampah sampai telas niki kurma niki wau. Akhirnya Syekh Ibrahim bin Adham sampai duki tanah Baitul Muqaddas teng Palestina tengene masjid Baitul Muqaddas. Datang mriki wonten kubah. Kubahe manggone teng ngisor mboten teng dhuwur. Dadi bangunan berbentuk kubah berarti jerone dinggoni. Niki wonten satu kepercayaan, uang kubah niki nek dalu niku didamel iktikafe para malaikat. Nah, sampai satu ketika Ibrahim bin Adham mampir mriki. Sampai dugi mriki mboten mampir. Terus iktikaf sore hari karena malamnya kan enggak boleh. Krono ada satu kepercayaan nek bengi digawe iktikaf malaikat. Sehingga begitu menjelang maghrib diobrai kali tamir masjid nih cara saniki diobrai. Lah Ibrahim bin Adham itu mbuh piye kok iso ora kobrak. Nggih akhire sik tetep teng mriku kekunci Pak, dikunci kali tamir klek ke njaba ora iso metu. Lho. Aku kok ora diobrai, ya wis ora iso metu, wis itikaf terus teng mriku. Dalu-dalu kali Gusti Allah dipun paringi karomah saged mirsani swara dialoge malaikat. Malaikat siji takon, sapa iki? Sijine jawab, ya iki wong jenenge Ibrahim bin Adham. Kekasih Gusti Allah, wong sing dongane mesti diijabahi ambek Allah Subhanahu wa taala. Uang sing amale mesti diaturno marang Allah Subhanahu wa taala. Iki wong hebat jenenge Ibrahim bin Adham. Tapi sayang sungguh sayang wis rong taun iki dongane ora diijabahi ambe Allah. Sayang sungguh sayang rong taun iki amale ora diaturno marang Allah mergo urusan kurma rong util sing ora jelas. Mergo urusan kurma loro sing ora jelas. Nangis mboten karo-karuan oleh nangis. Lawang dibuka melayu semburat kaya wong edan. Nangis langsung diturut digoleki sapa sing duwe dijaluki halal. Sing duwe wis mati, goleki ahli warise. Ketemu anak lanang diceritakno aku biyen tau muamalah adol tuku ambek bapakmu nak. Lah waktu iku ana kurma loro lugur tak jupuk mergo tak anggap iku wekku. Jebule iku dudu wekku sing lugur teko kranjange bapakmu aku njaluk halal. Nggih Pak sing jatah kula kula halalno. Tapi kula sing duwe dulur kalih malih. Pundi kula goleki digoleki ketemu. Para bapak begitu ketemu dijaluk halali marem Ibrahim bin Adham. Terus akhirnya lelono malih sampai bertahun-tahun berikutnya sampai dugi Palestina malih. Kok mengalami hal yang sama dengan yang pertama kejebak njerone kubah.
bengi diparingi kaya sing biyen. Diparingi iso ngrungokno dialoge malaikat. Ya kaya biyen, sapa iki? Iki jenenge Ibrahim bin Adham. Karo Gusti Allah biyen kae 2 taun amare ora ditampa, dongane ora diijabahi. Tapi saiki krana urusan kurmane wis beres, dongane diijabahi Allah, amale diatur marang Allah Subhanahu wa taala. Mila Kanjeng Nabi dawuh, Pak, nuturi Sayyidina Ali karramallahu wajha. Ya Ali, man akala syubhat istabaha alaihi dinuh. Wong sing mangan syubhat agamane samar. Agamane ora jelas, agamane ora kuat. Wa zama qalbu, atine peteng. Wa man akalal haram mata qalbuhu, wong sing mangan barang haram atine mati. Aja cacak digawe zikir marang Allah Subhanahu wa taala, nampa hidayah wae ora iso, wong ati mati. Mata qalbuhu atine mati. Wa khaffa dinuhu wa qomone enteng. Wa dha'ufa yaqinuhu, keyakinane lemah, gampang kanginan, gampang goyah. Wa hajaballahu da'watahu, dungane dihijab karo Allah sehingga gak diijabahi. Wa qallat ibadatuhu, ibadahe setitik. Kaya ngoten niku ancamane, Pak. Masalah panganan sing haram. Mata qalbuhu, atine mati. Wa khaffa dinuhu, agamane enteng, gak berbobot. Wa dha'ufa yaqinuhu, keyakinane lemah, gampang terpengaruh, gampang kekanginan. Dungane dihijab, dialing-alingi, mboten nyampe, ibadahe sithik. Niku tiyang sing yang sing mangan perkara sing haram. Kula eling awal-awal kula niku mulai dipun pasrahi ngeramut manajemen pondok. Pondok niku nek sing ngasuh tetep abah, Pak. Kula niku nembung manajer. Manajer niku nggih tukang memanage. Nek pengasuhe nggih abah. Ngoten niku kula dipeseni, "It, nek masalah duwe aja berpedoman karo hitam di atas putih." Aneh lagi. Padahal awake dhewe hitam di atas putih itu sudah segala-galanya. Apalagi bermaterai 6.000. Materai iso tuku ae kok. Nek masalah duwe aja berpedoman karo hitam di atas putih. Lah berpedoman kalih napa, Pak? Mbek atimu. Mergo atimu mestine wis ngerti kududu nggonmu apa nggonmu, jane atimu ngerti. Kula akhire pernah ngalami berkali-kali, Pak. Ngantos sakniki kita sik ngalami. Seringkali dalam perhitungan selalu ada selisih. Riyen nate jaman ketua pondoke jenenge Wahab Naf'an niku. Mantun hitung-hitungan, duitnya niku selisih 10 juta. Selisih niku kakean, Pak. Sampai jenenge Wahab takon ngitung nguping 10, nguping piro. Notane takon ngetokno kabeh, dibongkar kabeh, diurut kabeh. Panggah tetep turah 10 juta. Nek hitam di atas putih, Pak, turahane wekku. Tapi kula yakin iku mboten wekku, mboten tahu kula campur kok duit pondok kalih duit pribadi kula. Jadi apapun yang masuk ke situ mesti duit pondok. Bah turah, bah piye mesti duit pondok. Kula dadi paham. Apa ya iki maksude aja berpedoman karo hitam di atas putih. Mergo ya durung mesti lho, mungkin catatan pengeluaran kepleset kan mboten ngerti. Ini jelas gak ono ceritanya ketelisut itu gak enak. Duit itu barang nyoto. Siji tambah siji ya sama dengan loro. Dikurangi siji ya sama dengan siji. Ini kan jelas.
Tapi nek berpedoman hanya hitam di atas putih tok pada saat itu ya wis bablas weku iki. Niki amang takon lare sing ngurus masjid niki. Antarane laporan pemasukan pengeluaran kalih nyatani duit lah akeh duwite. Akeh duwite mbuh kok iso ngono. Kira-kira ana malaikat sing nyetak duit sandingi kotak ngono wae. Ya wis berarti dudu duweku. Nggih niku dawuhe Nabi, istafti qalbaka, takokno atimu dhewe. Nek jarine penyanyine Roma Irama pian, tanyakan hatimu, mau nyumbang atau mau judi? Atine dhewe ngerti. Nggih niku mergo tiang kalau terbiasa makanan yang tidak halal biasanya memiliki dampak empat yang paling besar. Siji, wonge mesti tidak jujur. Ista, wong sing senengane mangan barang haram mesti wonge ora jujur. Nomor loro, nyuwun sewu, memiliki karakter yang mentoloan. Dalam bahasa sing kasar ya sadis. Nomor telu tidak memiliki apa istilahnya? Nomor telu tidak memiliki rasa solidaritas. Nomor sekawan mengakibatkan perpecahan persaudaraan. Papat ku dampake. Para bapak niku tesis sing pertama. Tandane sing kedua wong sing uripe ketungkul perkara dunya lali perkara akhirat ijtinabul ulama menjauhi para ulama ngedohi para ulama yen sewu ulama niku wangi niku bagi wong sing kedonyan niku mesti ngajak gak enak tok. Ngeten iki badhe wonten acara haul wonten Telung Agung. Lah diajak gak enak. Napa niku diajak gak enak? Diajak ngetokno duit. Mungkin sing duwe dhuwit rada akeh dididik-didik. Pak, sampean iki wis wajib haji. Oh, diajak gak enak meneh. Ngono wis setahun diurek-urek meneh, Pak, sampean itu ngono sampean setahun wis sak iso apa durung? Lah kowe nopo yai zakat? Wong nek kedonyan mesti mikir nyai sakarepe dhewe ae. Ora melu golek. Kon ngetakno, ngetokno terus yo apa. Mari ngono ana rejepan yo ngono. Monggo para derek-derek niki kita beramal. Mesti mangkel wong niku. Dijak kaya ngoten niku kan wong sing kedonyan niku mesti mangkel. Wong ora teko ngaji, masalahe lagi dagangane rame, ngono wis disemoni ame kiai ini. Kok mboten ngaji, Pak? Masyaallah kiai, niki rame ini mboten karo-karuan. Lah terus nek rame mboten ngaji, lah nggih terus pundi? Wong kesempatan tidak kembali dua kali. Oh, dijaga enak meneh. Mangkane terus pilih ngedoh kalih kiai. Pilih ngedoh kalih kiai. Padahal tiang niku nek ngedoh saking para ulama Nabi pun ngancam. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama. Bakali teko satu masa atas umatku mereka lari dari para ulama. Wal fuqaha lari karo wong-wong sing ngerti agama. Faya batalihimullahu taala bisalasi baliyatin nek wis ngono kedadiane bakal ditekakno bilai telu karo Allah Subhanahu wa taala nek wong-wong wis padha ngedoh karo ulama.
ulaha yarfa'ul barokata min kasbihim. Gusti Allah ngilang no barokah teko hasil nyambut gawini. Mengado sangka para ulama didohno sangka barokah. Wakeh tapi mboten barokah. Para bapak, ana wong penghasilane nggur 1000. Penghasilane nggur ya 1000. Lho 1000 niku lho digawe mbelanjakno kebutuhan keluarga, lah kok bojone niku dadi bojo sing salihah. Digawe mbelanjakno gawe anak-anak-anake dadi anak-anak sing manut. Terus digawe belanja untuk kebutuhan ibadah niku enteng. Digawe belanja untuk kebutuhan ngaji ku enteng. Niki jenenge 1000 barokah. Ana wong duwe penghasilan 1 juta. Digano nanggone anake karo anake digawe hiburan. Digawe sesuatu sing gak manfaat. Iki jenenge 1 juta sing gak barokah. Apa meneh maring ngono digawe gondol pacare. Goncengan nang Bromo terus kena erupsi. Iki ning mboten barokah, didohno barokah rezekine. Kula niki cerita tapi mboten wonten maksud napa-napa. Namung nyambung cerita, sing cerita niki Kyai sinten Lamongan niku? Syairazi. Tur nggih niki nate diceritakan Kyai Maimun Zubair. Adi wonten wong jenenge Mustopo. Remaimun ngate crita niki. Kang Pak Mustopo. Pak Mustopo niki nek tengene kiai niku luar biasa. Duwe anak jenenge Bisri. Terus mareng ngono kepengin anak niki dadi anak sing apik, dipondhokno Pak tengene Kiai Khalil Rembang. Sanes Kiai Khalil Bisri yang mriki niku sing pun sedo. Dipondhokno teng Kiai Khalil Rembang. Nah. Pak Mustofa niki saking pengine anak niku dadi anak sing apik. Niku ikrar, Pak. Ikrare ngeten. Aku nek oleh hasil tak bagi loro. Sing siji tak lebokno celengan tak lebokno mbuh kentongan mbuh napa ngoten tabungan sing siji tak wehno bojoku. Bojone dikandhani dik mulai saiki sejak anake dhewe mondok nang Kyai Khalil sampean tak jaluk ikhlase dik. Duit hasil nyambut gaweku separuh tak wehno sampean separuh tak simpen. Nyambut gawene napa Pak? Pilot, pilot dokar. Itu kan beda jeneng itu. Sopir truk, pilot pesawat, nakoda kapal. Intine podo, sopir. Lah dokar kan mboten wonten mak jenenge. Kula pilih salah siji, pilot dokar. Nanti pekerjaan ini ku nopo ya. Ini pilot dokar. Allah akhirnya sing separuh ini ku damel nopo Pak. Ini empun ngelumpuk sowan dengan ini ke Khalil diatur nopo. Yai kula titip anak kula yai. Kula betul sakit maringi nopo-nopo nembung niki sebagian dari penghasilan kula yai. Damel ijol ngeramutin jenengan dateng anak kula. Kula nemung nyuwun pandonga sangke panjenengan yai, mugi-mugi anak kula dados anak sing sae. Pak, sing jenenge Bisri niki akhire terus dadi yai jenenge Yai Bisri bin Mustafa. Sing ngarang kitab Ibris tafsir sing dingaji teng muslimat-muslimat. Terus Kiai Bisri duwe anak jenenge Mustofa. Sing kita kenal dengan nama Gus Mus. Mustofa bin Bisri bin Mustofa.
anak putune pilot dokar. Tapi mboten mesti, Pak. Mboten mesti. Jadi kiai ku kudu bapake mbahe kiai, mboten mesti. Kadang-kadang ngoten sing kaya ngoten niku mergo dheke banget oleh demen marang kiai, putune iso dadi kiai, putrane dadi kiai. Ini bener yang didawakan Habib Jamal Bakil ini kok adalah rejadia kun aliman jadi orang sing alim ngaji sing sregep nah orang iso aliman au muta'aliman jadi orang sing belajar ngaji nah orang iso mustami'an jadi orang sing ngrungokno ngaji ngeten iki jenenge mustami' Pak. Nek ora iso au muhibban dadi wong sing seneng marang ulama. Wala takun khamisan aja dadi sing nomor 5. Dadi sing nomor 5 ku ya ora aliman, ora muta'aliman, ora mustami'an, ora muhibban, fatahlik. Iku wau. Sing nomor 2 tiyang nek adoh saking ulama Kanjeng Nabi dawuh yusallitullahu alaihim sultanan zalima bakal dikuasai penguasa yang zalim. Sing nomor 3 yakhrujuna minad dunya bighairi iman metu teko dunya tanpa iman naudzubillah min dzalik. Para bapak tondo sing terakhir tiang sing sibuk ngurusi penguripane dunya sampai lali akhirate niku salatuhu liwahti nek salat gak gelem jamaah nek salat gak gelem jamaah tiyang nek salate mboten jamaah mesti kualitas amalnya kurang ngukure gampang kok yang niku nek jamaah minimal sholate niku mboten kaya sholate manuk nutul. Kula eling napa lari-lari pondok biyen nek imam nek ngimami traweh. Qul maudhubi alaihi waladdallin amin yasin Allahu akbar. Lunate kula ngomani. Iki opo-opo anae. Ngene iki jenenge wong saking pintere fikih, Pak. Kan walau ayatan kan wis sunat. Niku wis kenek mutlaku sunnah wis kan. Sa ayat Yasin ambek ayat kulau kanal bahru midadan nu padha ae niku. Padha-padha sa ayat. Wis buri-buri ana sing tiru ora genah. Ghairil maudhubi alaihim waladdallin. Amin. Asak, lho pokok asak iki aku. Dasar ngajine kurang mesine ain sin qaf kok diwaca asak. Karepe tiru seniore ora paham. Auzil maudhubi alaihim waladdallin alam lho. Alif lam mim berarti alam. Kualitas ibadahnya berkualitas. Kemungkinan diterimanya oleh Allah jauh lebih besar. Dago ngoten, ya barokah liyane. Kula sering gawe contone ana wong rombongan ziarah. Tengene Sunan Ampel. Rombongan wong 50 sak bis. Wong 50 ora ana sing ngruh nggone Sunan Ampel. Ora ana sing ngruh dalane. Tapi supire roh. Kernete ora roh tapi supire roh. Insyaallah bisa nyampe, Pak. Nggih mboten? Nyampe. Wong 50 rombongan ziarah. Supire ora roh pisan, kernete ora roh. Dilalah ana wong siji atungan ngunut, kula nunut, Pak. Jenengan badhe teng pundi? Oh, kula semerap, tenang mawon, makke kula nderek. Nyampe. Wong salat sak masjid, Pak, nggih. Mungkin imame ora diterima ambek Gusti Allah.
Wong imami sholat mikir, iki wayahe gajian iki. Sembayang malah mikir gajian. Dilali ya ngono pisan, ayo kok ya kok muadzine. Makmum ngono pisan, dilala ana wong liwat nyembahyang khusyuk. Liyane niki kabeh diterima mergo siji wong liwat sing khusyuk niku wae. Iki padha karo wong sabis ora roh ngene sunan nampel ana wong nunut siji ronggone nyampe. Niku sing kula sebut kemungkinan diterimane luwih gedhe timbangane salat dhewe. Mergo mungkin salate dhewe enggak khusyuk. Wong sing didelok Gusti Allah teng ngene salate awake dhewe niku atine dudu jengkang jengkinge. Sing didelok niku atine sak pira suwene eling karo Allah Subhanahu wa taala. Sing didelok dudu kasinge tapi sinyale. Sing terekam tenggene pusat jaringan napa Telkomsel napa Indosat niku sing terekam teng mriku niku sinyale HP-ne jenengan. Wah, HP-ne kaisine apik dilapis, dicet, dipilok, digambari wong melet lan sak pinunggalane. Sinyale bonyok, teng mriku mboten kecatet. Dadi sing ketangkep teng mriku niku sinyale HP-ne jenengan niku. HP-ne melet butut. Wis lugur dibontang banting ambe anake. Kadang-kadang ya digawe omah semut baran. Wonten HP model ngoten niku. Wis ngono ditaleni karet. Loh, tapi sinyalnya oke. Teng mriku kecatet, Pak. Dengene BTS niku kecatet nggih niku nilai salat niku. Gampang-gampangan mawon wong saniki wis meh kabeh duwe HP. Iki ketangkep teng mriku niku nggih sinyalnya niku. HP iki ku jane apik, jane iso digawe nyetel lagu, iso digawe nyang TV, nah tapi ora iso gawe milpun. Yo dudu HP jenenge TV. Ora kecatet nang kono. Nggih ngoten niku lah. Kualitas amalnya kurang. Terus tiang orang yang tidak suka jamaah, itu tiang yang individualis. Itu perannya besar, Pak, begini psikologi seseorang. Orang yang suka tidak suka berjamaah, orangnya mesti individualis. Para Bapak, pun yang nomor kali, tiang yang sedengan, Pak, yang sedengan, mau ketasip. Yo ketungkel ngurusi urusan duniawi, tapi kuabeh untuk kepentingan akhirat. Nyambut gawe hasilnya yo hasil dunia, tapi untuk kepentingan akhirat. Wong nikah biniati sing apik, manaka halillah au angka halillah istahaqqa wilayatullah. Sadurunge nentokno jodoh wis digawe kalau Kanjeng Nabi patokan tungkahul mar'atu li jamaliha, wong wedok iku dikawin mergo ayune, mergo bondone, mergo keturunane, mergo agamane, tapi fazfar bidatiddin kalau ana sing agamane paling kuat. Yune iso yo ayu. Kula biyen golek bojo gak ayu disenengi abah ya, Pak. Kula biyen saking ikhlase, waduh dalam tanda petik ini. Maksudnya saking bingunge ngoten lho. Arep golek bojo niku mboten kula mboten roh wonge mek diduduhi fotone tok. Piye? Cek istikharah. Apik-apik-apik. Istikharahe bae apik, padahal kula dereng roh rupane wonge blas niku, Pak. Ditakoni apa wis mantep, Nak. Nggih, kinten-kinten mantep, Pak. Lha apa wis roh wong e dereng nggih roh fotone niki ta. Disenani aja ngono. Kanjeng Nabi dawuh tungkaful mar'atu li jamaliha, ora oleh golek ayune tok, tapi golek ayu ya oleh. Lho, bener kan. Nek golek ayune tok ora oleh, tapi golek ayu oleh. Apa gak ana sing apik agamane tur ayu? Akeh.
Terus ngeten no, wong nek iso kawin niku sepisan sak umur sing apik pisan. Engko wis dadi ketun. Iya nek HP iso didol, tukar tambah. Ayo wong tukar tambah ora iso. Niku dorongan-dorongan, Pak. Tapi nek empun menikah, nikahi krana Allah. Wong tuwa nikahno anak ya krana Allah. Niku jenenge urusan dunia, tapi untuk kepentingan akhirat. Wong nyambut gawe, niat ingsun nyambut gawe. Lillahi ta'ala, mergo Allah kan Kanjeng Nabi merintah ikhtiar. Supaya keluargaku dudu keluarga sing njaluk-njaluk. Keluarga dudu keluarga sing tomak marang wong liya. Keluarga sing duwe perekonomian yang kuat niku sing iso selamat dari api neraka. Ku anfusakum wa ahlikum naro. Cara yang pertama membentengi diri dan keluarga secara ekonomi. Secara ekonomi mergo wong nek fakir cedek banget karo kafir. Kadal fakru ayyakuna kufra. Gampangnya wangi dewi dadi agamane liya niku mergo krana fakir. Niate krana Allah. Otomatis wong nek niate krana Allah ketika di dalam nyambut gawe kok ana hal-hal sing bertentangan karo perintah lan larangane Allah, mesti nyambut gawe ini ditinggal. Mergo wis bertentangan antara niat sama kenyataan. Onten sing takon kula niki nyambut damel, Yai. Tapi nek nyambut damel teng mriki kula malah nglanggar perintahe Allah. Malah mboten nglanggar larangane Allah. Malah kadang-kadang mboten saged ngelampahi perintahe Allah, terus pundi? Lah kula nek mboten nyambut damel, anak kula mangan opo? Jawabane siji, masih sampean gak nyambut gawe, Pak, anak sampean tetep mangan sego niku nomor siji. Keliru wong duwe keyakinan bahwa rezeki niku teko nyambut gawe tok niku keliru. Nyambut gawe atau hasil dari pekerjaan kita itu hanya salah satu Allah mendatangkan rezeki kepada kita. Lah wong rezeki sing gede dhewe mawon mboten liwat nyambut gawe kok. Contoh kula wau asar niku ngaji ikhya ana wong wis diwehi rezeki wayu. Sing sijine dikai rezeki wae, dikai rezeki mutiara api-api, tapi wonge weleh. Ngoten niku kadang sing ngayu muni ngene lah iya kaya gak tepak temen mutiara kok manggon nang ngene gulu iteng kaya ngono. Rumasane dhewe durung dikai nikmat, padahal nikmat sing dipareng nang dhekne luwih gedhe timbangane nikmat sing diparingno wong sing duwe mutiara. Jajal nek diwalek ijol apa piye sampean oleh mutiara tapi ya ideng aku oleh ayune sampean kok emas. Lho. Napa maksud kula? Nikmat sing paling gedhe nikmatul ijad, nikmatul imdad, mulai awake dhewe binang weteng ibuke niku mboten teko nyambut gawe lho, Pak. Gusti Allah nek ngatur demikian sempurna. Wetenge wong wedok niku lho kok iso dikeki kulkas nang jerone. Kulkas sing gone ana isine walah wis mangan-mangan sak karepe nang jero. Nek ora ana isine nek wetenge wong wedok niku ora ana isine lama-lama makanan yang tersimpan kadaluarsa terus akhire metu dadi tamu bulanan. Nang jero wis disiapi iki kok ana. Lah niki sik mboten gumun Pak niki sik kandhet ndok niku lho ndok. Ndoke penyu dikubur teng ngene pantai teng pasir-pasir. Lho ngene iku Gusti Allah nek nyiapi ndok iku isine loro kuning ambek putih. Kuning iku engko sing dadi wonge, putih sing dadi panganane. Kaya disiapi dengan takaran yang pas. Ya sales, ngene iku apa nyambut gawe niku penyune niku.
Hanya salah satu toto kromo nih wong sing nyambut gawe kudu rumongso nek nyambut gawe itu hanya salah satu saja Allah mendatangkan rezeki. Lan keyakinane wis keliru. Akhire ngeten niku wae prinsipe. Aku nek gak nyambut gawe anakku gak mangan, bojoku gak mangan. Padahal nyambut gawe ini ngelanggar larangane Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, tiyang sing sedengan niku wau tandane kutun halalun, panganane halal. Mujalasatul ulama, kumpulane para ulama. Shalawatul khamsu ma'al imam, salate berjamaah lima waktu. Wong niku nek panganane halal, sifatnya jujur. Kena didelok sifatnya jujur. Memiliki rasa kasih sayang, memiliki persaudaraan yang kuat satu dan yang lain. Nabi Dawud tengene Sayyidina Ali, ya Ali, man akalal halal shofa dinuhu. Wong sing mangane halal, agamane bersih. Waraqqa qalbuhu, atine lemes. Atine lemes niku gampang disenggol, gampang dituturi. Kadang ana wong ora nuturi secara langsung niku wis iso kesenggol. Nek atine atos, masih dituturi dengan keras, dengan kuat, panggah wae mboten nrimo. Walam yakun lidakwati hijab, mboten wonten penghalang dungane mustajabah. Nomor kalih mujalasatul ulama, kumpulane para ulama niku tengere wong sing ngurusi donya tapi tujuane untuk kepentingan akhirat. Sing disebut donya niku napa-napa sing mboten manfaat teng akhirat niku jenenge donya, Pak. Terus sing disebut akhirat niku napa-napa sing bermanfaat teng akhirat walau wujudnya dunia. Duit niku nggih dunia lho, Pak. Tapi nek digawe sesuatu untuk kepentingan akhirat niku bukan duniawi. Duit dibelanjakno, digawe pengajian, niku bukan duniawi. Duit tukono bensin, sepeda motore digawe budal ngaji hikam, niku bukan duniawi. Kadang-kadang ono amal ukhrawi mawon nek gak ono manfaate teng akhirat jenenge duniawi. Salat niati dipamerno. Salat digawe pamer nang ngene maro tuane. Salat niki amal ukhrawi, tapi krana besok ora ana hasilnya apa-apa jenenge duniawi walau wujude wujud amal ukhrawi. Walau wujude wujud duniawi nek tujuane gawe kepentingan akhirat niku jenenge ukhrawi. Duit sing dilebokno teng ngene umplung sing mlakoni kuwau duit niku Pak ditukokno donya tapi tujuannya untuk kepentingan ukhrawi. Panjene anu nggih. Biasane niku besok sing bakal tiba teng akhirat niku sing elek-elek. Nek pas wayahe tuku napa-napa niku larang, tapi nek pas wayahe nglebokno teng umplung niku sing bunder. Padahal begitu jenengan mlebu Pak nggih, sakjane niku wis langsung dipaket teng mriko Pak. Mending jenengan bakal nemoni dalam ukuran yang sangat besar. Di fake, fake mereka fake menggandakan dan memperbesar. Lalu duit gua tadi sakni ini. Nah, untuk kepentingan ukhrawi. Rumah tangga ini gua sajani hal sing duniawi. Tapi nek diniati ukhrawi, nggih dadi ukhrawi. Golek ilmu apa mana ilmu agama niku sajane amal ukhrawi Pak. Tapi nek niatku supaya dadi mubalig terus oleh amplop niku jenenge wis dadi duniawi. Tapi walaupun belajar ilmu elektro, belajar ilmu elektro gunane opo? Lah nek ora ana sing ahli elektro ngaji hikam ya ora enak. Jenengan bayangno nek wong sakmene kae iki terus ora ana sound systeme
mindahno nek bengok-bengok. Ora cukup nang kene mlayu rono. Mas yo niku menjadi amal ukhrawi. Nek diniati tujuan-tujuan ukhrawi. Pun sing terakhir wassalawatul imam ma'al wassalawatul khamsu ma'al imam salati lima waktu berjamaah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janji dateng tiang sing gelem nglakoni salat jamaah. Man shalat salawatil khamsa ma'al jamaah falahu khamsatu asya. Dijanjeni Kanjeng Nabi limang perkara. Al awwalu la yusibuhul faqru fid dunya. Nang dunyo gak bakar fakir. Tapi kula melarat Pak. Fakir kalih melarat niku mboten padha. Wonten tiyang melarat tapi mboten tahu kekurangan. Tapi nggih mboten tahu turah. Niki jenenge wong sakniki nyebut melarat. Nek fakir butuh ora enek, butuh ora enek, jenenge fakir walau tampaknya sugih. Misal ana wong lara wae. Duwite ana, tapi larane ora kena ditambani. Fakir napa ora wong niki? Ana wong iki fakir ini melarat niku jenenge kafafa. Anya Nabi dawuh tuba liman hudiya lil Islam wa kana rizquhu kafafa. Bejo wong sing Islam rezekine pas-pasan. Sing dimaksud pas-pasan itu mboten kekurangan, nek kekurangan jenenge fakir. Wong sing ahli jamaah insyaallah mboten kekurangan. Pas wayahe butuh ono wae. Malah sak enak-enake wong niku sing kafafa ngoten niku nek butuh ono gak butuh gak enek. Dadi gak perlu mikir. Gak perlu mikir ono wong niku sing mikir tok ono tapi ora butuh. Iki digawe apa iki? Ya wis iku tugase sampean ya hitung-hitung niku nang donya. Nek pas wayahe ono dilalah anake wayahe bayar. Ono dibayar rentek langsung. Kafafa. Wonten wali murid mondhokaken putrane teng mriki, Pak. 5. Penggaweane niku pedagang kaki 5. Pedagang kaki 5, anake 5 teng mriki. Cekap, Pak. Alhamdulillah. Nek pas wayahe anak mbayar niku kok wonten mawon, Gus. Wonten mawon. Begitu pun lulus sijine matur, Gus, kula butuh wangsul setunggal, Gus, kersane saged bantu kula. Mangke nek pun bantu kula, kersane kula saged nyelengi gedhi-gedhi. Ndamel napa ta napa. Nggih, Pak, sae. Nambangi meneh. Terus pundi, Pak? Pun saged nyelengi, mboten saged, Gus. Nggih sing diparingno Gusti Allah nggih pas kangge lare papat niku sing teng mriki. Nggih, Pak. Awake dhewe kadang mboten sadar rezeki sing diliwatno dhewe niku nggone anake dhewe dititipno awake dhewe. Barang anake wis omah-omah ya ucul. Wis rezekine dhewe. Akhire dilongi sing biyen jatahe kono. Terus siji maneh dikawinno. Nggih ngoten niku bek menawi, Gus. Mangke enteng kula kali ibuke tetakoni. Terus pundi, Pak, tambah malih celengane? Mboten, saniki cekape namung damel lare 3. Tapi niku cukup, jenenge cukup walau tidak pernah lebih. Insyaallah tiang ahli jamaah mboten sampai fakir janjine Kanjeng Nabi. Nomor kali yarfa'allahu 'adzabal qabri, diilangi siksane kubur. Kalau nate cerita, wong iku nek wis dijekurno kubur bleng. Kanan kiri diparani kalih amal soleh. Amal salat njogo teng sikil. Amal poso njogo teng dhuwur, amal zakat njogo teng samping. Moro mudun malaikat azab arep nyandak si mayit teko sikile.
dipapak ambek amal sholat, lapo malaikat nyandak sikile, tugasku ojo sikile mayit iki biyen jaman nang donya kesel nglakoni ibadah nek arep nyandak liwaton aku dhisik ngalih malaikat diusir liwat dhuwur cegat amal poso nggih ngoten diusir ngoten niku Pak tiyang tenggere tengene jerone kubur janjire Kanjeng Nabi wong sing ahli jamaah dibebaskan dari siksa kubur sing kaya ngoten niku. Sing nomor 3 diparingaken kitabe dengan tangan kanan niku duduhno wong sing ahli swarga. Sing ahli swarga nampa catatan amal dengan tangan kanan, sing ahli neraka nampa catatan amal dengan tangan kiri. Sing nomor 2 ling ngelewati siratal mustaqim cepet kaya kilat yang menyambar. Nek jenengan posoan dia nate ngaji teng sambung mesti oleh cerita. Pak, ngelewati siratal mustaqim niku mboten gampang. Digambarno kaya pedang landhepe ping 100 kaya rambut dibelah 7. Lan niku maksudnya perumpamaan lah. Ora kok terus cuwilik ngono mendahno sing iso mek sing akrobat tok. Angele ditempuh niku kaya ngoten. Cilike kaya napa jenenge rambut dibelah 7 landhepe kaya pedang ping 100. Loh ternyata siratal mustaqim ini mboten pendek panjang. Nek ditempuh dengan cara normal niku butuh waktu 30 tahun perjalanan kaki. Tur mboten mendatar tapi munggah mudun mendatar. Munggah tok niku nek ditotal 10 tahun. Mudune tok nek ditotal 10 tahun. Mendatari tok nek di total 10 tahun. Nek jenengan pingin roh pirang kilometer ukurannya gampang. Tengene bab qasar salat diterangno. Wong oleh qasar salat niku nek mlaku perjalanan 2 hari 2 malam. Perjalanan 2 hari 2 malam niku sebanding dengan 80 kilometer. Dan nek ping 10 tahun terus dirong. Jenengan hitung dhewe. Bagi perjalanan rong dino rong wengi niku seimbang dengan 80 km. Berarti sedino sewengi seimbang dengan 40 km ping 30 tahun. Itu panjangnya jembatan Shiratal Mustaqim. Wis ngono disambiti kok nisor war war war. Kaya nyambit layangan. Nah, tiang sing ahli jamaah janjine Kanjeng Nabi ngelewati niku ora usah 30 tahun kal berkil khatif kaya kilat sing nyamber. Sing nomor 3 yudkhiluhumullahu jannata bila hisabin wala adab, dilebetaken swarga tanpa hisab tanpa adab. Kula nate mirengaken Yai Nur Wahid, Yai Wahid Zuhdi almarhum. Nanti dawuh, Gus, aku ora tau ngongkon anakku salat, Gus. Lah kok ngoten, Yai? Nggih. Wong anggar tajak salat jamaah, ya wis salat dhewe. Oh, ternyata jamaah niku melatih dan nyontoni terhadap anak. Anak niku memang sing sae niku diberi contoh, teladan. Kula awit alit niku sering dicontoni kali Abah kula. Nek pas wayahe khutbah kula dijak. Abah kula ndamel jubah niku, ndamel gamis, ndamel pespa-pespane niki ndamel Pak Lutfi niku. Kula digonceng teng ngarep, angger khutbah teng pundi kula dijak. Niku jenenge uswah. Nggih, sering kali nek pas kula libur wonten jam setunggal dalu dijak teng sareane bawah. Kula CMI kelas 2 kelas 3. Kadang-kadang ipipa itu ambil ibu kula bah. Apa kok bengi-bengi dijak metu nek masuk angin ora-ora tak kemuli. Dugi mriku kula mboten dijak wiritan, Pak. Damel napa nek kelas 3 wiritan. Apa kula ndem jeber sajadah wandel
terus ngarepe niku nggih dijediri sajadah wis iki kowe turu kene tak pangku. Dadi kene kok mek digangkon turu tok. Pun kula kinten jenengan pun paham maksude. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten guna lan manfaatipun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fawqa'na bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fawqa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fawfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minan fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardutu ilayya inda hajati ilayhi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi wardutu ilaiya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Ngapunten mbok pilih wonten kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.